Kaya no pujaan hatiku datang. Pak Gundul. Kepiye to Denak Limbuk? Kok ora sengaja awake dhewe iki kepapasan ana ing kene Pak Gundul? Ya pancen iki ngono ya awake dhewe wis banget judone mlaku-mlaku sak mlaku ya papasan wae. Iki ngono pertanda alam, Mbok. Aja sembrono lho Pak Gundul. Loh. Kok sembrono iki piye to? Ya aku iki ngomong apa anane lho, Mbok. Pak Gundul, kepiye? Aku iki diutus Kanjeng Mboke supayane melu tandur ngono Pak Gundul. Lolah. Kowe iki, Mbok. Lho iya. Sik tak sawange lho. Barang tak sawang tak tamatke. Eman-eman, Mbok. Tegese kepiye Pak Gundul? Loh. Weh. Cantik Denak Deblong, aduhai. Glowing pisan. Iki ngono awakmu iki bar pupuran to, Mbok? Pancene aku ki mau bar pupuran Pak Gundul. Lolah. Kok eman-eman to, Mbok? Tinimbang kowe iku melu medhu nang sawah kaya ngene iki abot sanggane panas ora karuan, ya alung luwih apike luwih becike ya, Mbok. Tak penak-penake aku ngono.